posisine. Wis ngerti. Kuat kan. Dan sikile kaya pipa. Ya. Dan Rara apa kang sinadya. Ya gini kira. Apa? Wong paling rugi sak ngalam donya ki ya Pak Cip. Lah kok iso Pak Cip rugi manggap lho. Lho, wong mbayari larang-larang ora iso mangku. Ora rugi. Larang lho. Ngene iki undang ngene iki lho, larang. Ngene iki 75 ya. ngawur ae. Wis ben Ken, wis ben apa? Ben apa? Ben go kenang-kenangan. Kok menawa mung karek iki isone mangku ya ta? Oh, nggih. Menawa Omongane. terakhir. Lah sesuk apa mangku? Wong sesuk ora petuk. Heeh. Oh Tapi iya. kok boyak ya, Mas? Iya. Kayak Tumbang kayak numpak